Kresna tan tulus hanya kroring Resiwara Jahnawi Suta kawula nuwun sewu pukulun amit pasang kaliman tabih tinebening tulak manu dumawa ing tawang tuwak nuwun pangapunten kula pun Narayana ingkang minggah wonten ing bali Marjukundha manik mriki tanpa piniji menapa to darunanipun kados mekaten karana nadyanto kula mapan wonten ing Jawi kula saged nyuraos ingkang nembe kemawon karembak wonten ing mriki Blaka Suta blakotang terus terang kula mboten condong kula mboten rumaja kula mboten sarujuk menawi ngantos sabdanipun Sang Wiyasa menika banjur dipun owahi utawi dipun salini utawi dipun kirangi nyuwun pangapunten magepokan kalian dinten ingkang kaping 11 ing wanci dalu nenggih lampahan suluwan Gatotkaca gugur menika kedah kelampahan kula mangke ingkang kadhapuk mongko dados bata ing Baratayuda rumas badhe ribet raos sing manah kula menawi bab menika mangke dipun ewahi Narayana kados pundi Purhanana aturan utawa pranatan sajroning Baratayuda mung kena peperangan ing wanci awan dene wanci bengi kabeh kudu ngasuh yen nganti Gatotkaca peperangan ing wanci wengi tegese nerak lan rajang ngrusak karo aturane Bratayuda nyuwun pangapunten wiwit guguripun Sang Resi Bisma menika aturane Bratayuda sampun risak pranatanipun sampun bubrah buktinipun menapa ing dinten ingkang kaping 11 ing wanci siang nenggih guguripun Abimanyu ing atasipun Abimanyu menika bayi wingi sore parandene dipun kepung gelar baris cakra byuha dening para Sata Kurawa lajeng Abimanyu dipun ranjak gaman keblat papat wiwit saking pucuk rambut ngantos jempol sikilipun Abimanyu sedaya menika ketancepan wujudipun jemparing utawi pusaka ngantos pasemonipun Abimanyu menika kados landhak patrapipun Kurawa ingkang dadosaken Abimanyu pengewan-ewan cetha sampun rajang aturane Bratayuda kula Pramisti Guru ta Narayana jeneng kita dadi batahe Bratayuda jeneng kita dadi pengarepe Bratayuda besok ki mung kari nglakoni wae Purbawasesa ana astane Sang Hyang Girinata mboten saged menawi ngantos bab Gatotkaca menika dipun icali kula mboten purun Bu kula mopo kemawon kula mboten dados botoh kula mboten dados pangarsaning Bratayuda mboten dados ingkang ngendhaleni Bratayuda mboten napa-napa kula tak mboten tumut Bratayuda kemawon lah yen kowe nganti ra melu Bratayuda ya ora kelakon Bratayuda wengi penting iki kowe kudu teko yen nganti kowe ra teko ana Bratayuda tan wurunga son sing cacahe 28 kok kukuti kabeh cothon iki kowe kudu dadi botoh menawi kula dados botoh monggo panyuwun kula dipun pinangkani sebab menapa ing Baratayuda menika dados telung perkara ingkang setunggal tagih tinagih antarane utang piutang angka kalih luware nadar utawi kaul angka 3 sirnane angkara murka mongko Gatotkaca menika anggadhahi utang nyauripun nggih mapan wonten ing Baratayuda Jaya Binangun menawi ngantos Baratayuda menika Gatotkaca mboten mati gesangipun Gatotkaca nyangga utang Om ilah ing awit namastu namasidhan yen pancen kaya mangkono banjur gambarane Bratayuda dina kaping 11 besok kepiye Narayana
ulun bakal gatekake kanthi permati jeneng kita crita ingkang walaka. Lho niki. Menawi saking gambaraning manah kula Bratayuda dinten ingkang kaping 11 binjang wiwit siang ngantos dalu gambarane lelakon kados mekaten. Caritane satriya linuwe kang marti mring kautaman kang pegat mring pangetine Kagyat risang kapirangmu Prinangkul kinempet kempet
Duh sangreknaning bawana jagat dewa Bathara ya jagat mangestungkara babar pisan Abimanyu randuga mono turangga klangen aku cipta wilaha mati ana padmadyaning pabarata kowe tak belani cipta wilaha tak remuke barisan Ngastina kae Lupira kawang-wang ngegono bang sumirat la
aja gembilo sirahmu. Abimanyu durung kalah. Abimanyu durung rubuh. Kurawa Suramrata Jayamrata gerbuten aku. Ampian kaya wong jala rebuten kaya menjangan mati. Ora bakal gigrik uluku salomba. Kurawa kowe maju bareng. Kowe maju bareng nak kokop getihmu kowe. Panalas. Kurawa babar pisan kowe ora duwe rasa kamanungsan. Kowe ora duwe rasa pangrasa. Abimanyu bayi wingi sore. Parandene wujute nganti kaya landak. Gudres getih. Kowe wis gawe pengewan-ewan adikku lanang. Iki kakange Pringgondani Gatotkaca sing ora trima. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange tublas sak ngertiku para Pandhawa anak-anak iki banget anggene ngerti karo tata krama, ngerti karo Udanegara. Ning ya gene sakwise Abimanyu mati, mongko iki wis panci surup. Srengenge bakal ambles ana ing jagat kulon sing kudune Bratayuda leren luwih dhisik. Parandene Gatotkaca malah ngamuk nganti kaya wong setanen kaya ngono. Gatotkaca, janji ora gelem ngaso, ora gelem leren, ora gelem mundur. Ketrajang barisan saka ing ngawangga sing kabeh ngudani jemparing karo kowe, matimu padha karo adimu Abimanyu.
Rasa gaman, Yo, rasa gaman karo padha, yo. Muda pringgondani Prabu Gatotkaca mundur wonten madyaning pabaratan karana sedaya wadya bala ngawangga kanibakake wujute traca bala tombak lan ugi jemparing bawane satriya ingkang setya ing ubaya kan mundur ing geguntur tamendha ing bebaya ing mabet sajroning nala nenggih sedanipun ingkang rayi Sang Abimanyu pramila sigra sadhakep saluku tunggal nutupi baban hawa sanga kang ubal-ubal kadigdayan linangkung nenggih aji narantaka dayane Gatotkaca ingkang mung siji bisa dadi loro, loro dadi 10 dadi 100, 100 dadi 500 Gatotkaca 1000 ngebaki jagat Gatotkaca 1000, Gatotkaca 1000, Gatotkaca 1000, Gatotkaca 1000, Gatotkaca 1000.
bocah pringgondani Gatotkaca saha Senopati Ngawangga Lembusa. Iki wis bengi, lerena ngenteni sesuk-esuk dibacutke anggene peperangan. Rasa nganggo aturan, rasa nganggo pranatan. Kurawa sing disiki rusak karo tatanan. Ora mingkat gigit siung pengapit, timbul dasmu. Hot. Buta sapa jenengmu? Hah? Buta sapa jenengmu? Dadya kala rola. Aku kok pateni ra apa-apa timbang ra payu-payu rabi. Hah? Pun. Ah. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Mawut kang katrajang
ing dakana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata tublas nganti kaya sulapan ngendi nggon ngendi papan kok ana Gatut Kacane ning langit aku nyawang nemplek Gatut Kaca pirang-pirang mongko iki saya peteng kahanane saya ra ketok Gatut Kaca kowe ngrusak tatanan janji ora gelem leren pakmu gedhe tega nugel gulumu Gatut Kaca sewu yo Gatut Kaca sewu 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 berkenjang pak pong warudaya adah soto jenenge rombong untu entek jenenge ompong rambut dawa jenenge gondrong bojo moblong tinggal jagong tumpaki wong urung enek jam 11 urung limbukan barang nek gayenge kaya ngene ning upamane ora rame kaya ngene iki tegese kalah karo panitia wong panitia ra bayaran kabeh 28 son dipasang ngono mengko tanpa anggaran ya kudu dikembari ya Gatut Kaca Ripalungguhan iki dina kaping 11 panci bengi wis teka titi janji ana pawongan sing bakale methuk patimu ketuka